Selamat sore Gergunung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakniki pun penak Bu nggih, lapangane wis halus. Lho iki nek kabeh ora kuwatir kuwatir. engko. Lho ya. Lah kok malah kaya guru sekolah to. Lah iki trae muridku isuk Senin do mlebu mulane saiki do salaman kabeh. Wis engko nek Sampun akeh anake sapa to ya. Sakmene tok do butuh mangan kabeh. Lah omonganmu wong iki ya menungso kok ora butuh mangan iki piye? Ora tan bedane kaya kowe karo aku. Nyambut gawe ngene iki ya golek pangan, golek kaya. Ya nggo nyukupi bocah-bocah. Iya. Mergo anakmu ya akeh. Anakku pira wong karek 3 kok. Lho, lah kabiye ning ndi? Mati dipangan garangan. Wong edan. Anak kok dipangan garangan. Lah bocah cilik-cilik dolanan ning sorpring ndak dipangan garangan. Kok padake kewan ae pangan garangan. Lah iya ya kaya ning gedung. Kaya ning gedung lapangan voli desa Gergunung Wetan. Bolak-balik beberapa kali ditimbali. Alhamdulillah tahun niki tasih saged ngibur warga masyarakat Gergunung Wetan. Iya. Wis iso ana sing ngekeki usus barang. Kowe iki jane ngerti apa ora iki kok usus iki piye? Lah iku dak yangkul lah. Yakul. Ya yakul. Yakul, minuman untuk kesehatan. Iya ususe gen gak medhok. Wong ngombenan urung diombe wis ngusus-ngususna wong. Lah wong ancene sponsor iki kaya ngono kok. Iya ya wis Dasar manggone ning gone pinggir pantai, Pak. Aku mau saurunge munggah ndagel ingin mancing aku. Sapa ngerti entuk iwak akeh iso tak masak. Lah alah mancing mbok nggo lagu. Loh, aku mancing kuwi hobi lho, Pak. Lho hobi yo mancing tapi nek wong ora iso teknike mancing ora bakal iso entuk iwak. Lah kowe yo ngerti teknike. Lho piye lah keku Tenane. Lho. Dadi kowe ngerti tenan. Lho. Ben supaya entuk iwak akeh kuwi. Lho. Kowe ngerti lho. Mangkel ae aku. Aku yo roh carane mancing no. Ora ya roh apa samong kok lalo. Mancing kok gak iso. Lho kene ning ndi? Aku ning kene kok iso. Lah ora roh kok iso. Lah wong genaket mau ning kene kok mbok goleki. Lah melok ubeng-ubeng enak. Jajal nek pancen kowe pengalaman babakan mancing. Aku tak takon. Takon piye? Piye carane mancing ben entuk iwak akeh iki piye to, Pak? Carane yo ono. Carane piye? Saiki pamane kowe sesuk ape budal mancing. Iya. Iki ndelok turune bojomu. Ndelok turune bojo. Iya. Mancing iso ngono iku. Lho kowe gak ndek roh pedomane piye? Pedomane piye? Seorang suami bisa sukses. Iya. Itu karena doa seorang istri. Ngono ya. Nyambut gawe apa wae. Wis contone dulurku wedok. Minul. Mbak Minul. Iku sing lanang angger iku lho wong ning tengah dhewe. Aku Iya. ngekarani obo angger horeg ya iku. Wis ngerti angger sing lemu ya Minul kok iso. Angger sing lanang budal miyang tukaran. Ora entuk iwak. Mulai ya terus gawa iwak bluntek terus dipadakno ndekne. Iki lho goro-goro kowe. Mergo tukaran geger. Geger dadi seorang suami nyambut gawe apa wae. Iki nek tanpa dongane wong wedok seorang istri bakal ora entuk kaya. Muspro ya, Pak. Muspro. Ora beda kaya nek ape mancing. Lah nek arep mancing, Mancing yo pamane kowe sesuk arep budal mancing. umpama aku arep budal mancing. Engko bengi delok bojomu posisine turu piye? Ndelok posisine turune bojo. Iya. Iya, Pak, jajal tak deloke. Lah, Umpama bojoku turune miring ngiwa. miring ngiwa. Nah, Ku yo ngene carane. lah carane piye ngono ku? Kowe sesuk budal mancing, metu ka lawang omah. Sikilem kiwa tokno ka lawang karo maca bismillahirrahmanirrahim. Pelek
Kok iso sikil kiwa sik? Mergo bojom turunge ngiwa. Ngono. Mlaku plek nek wis teko nggon sing ameh mbok nggo mancing. Iya. Walesanem aja mbok cekel ndi-ndi, cekelen tangan kiwa. Nekele ya tangan kiwa. Iya, sawatno. Sawatno ning ndi? Ning kantor polisi. Lho, Ben nyantol polisi kowe to dibedil ndasem. iki jane arep mancing apa lapor polisi ta, Pak? Iya disawatno ning kolam apa tambah apa segara. Lah ngono. Sawatno. Wet. Enteni 3 menit rasakno ning atimu. Bareng wis dirasakno, Angger krasa mak. Langsung tarik. Bel. mesti oleh iwak. Entuk iwak. Ngono ya. Lho piye Dadi nek bojone turune miring ngiwa, walesane uncalno tangan kiwa. masuk iki. Nah, Lah nek ndelalah umpama arep budal mancing kok bojone turune miring nengen. padha ae Carane sikil unggahno ning metu kolarang. Sikil tengen sik. Bismillahirrahmanirrahim. Pelek. Melaku budal sret teko pancingan, walesane cekeli tangan tengen plek langsung sebetno wet enteni 5 menit engko angger ning dodok krasa langsung tarik set mesti entuk iwak. Masuk akal iki. Kandhane gak percaya. Iku nek bojone turune miring ngiwa. Nengen. Miring nengen Lah. ya ta. Lah saiki umpama arep budal mancing, Ya, ndelalah bojone turune kok mengkurep. Heeh, ngono ku piye carane ayo? delok sik. Mengkurepe jengking apa lurus? Nek umpama jengking ngono ku piye? Aja cedhake iku mesti ape ngentut. Wong edan niku. Aku ki takon tenanan kok iso. Ya padha ae. Lah carane piye? Carane nek ndelok bojom turu mengkurep, Heeh. langsung sikil kiwa tengen lakokno bareng pencolotno ning lawang. Bismillah. Plek. Budal ning nggone segara apa ning tambak nggon pancingan. Heeh. Walesane cekeli tangan loro. Plek sebetno. Mesti enteni kok 10 menit. Angger ning dodo krasa. Langsung tarik. Wet Mesti entuk iwak akeh. ya mbah. Iki kadang ya entuk. Soale tangan loro ping ngono angin. Ning masuk akal. Lho iya. Nek bojone turune miring ngiwa, Buak sikil ngiwa. buak Buak ngiwa, ngiwa. walesan buak Tangan ngiwa. ngiwa. Nek miring nengen, Sikil tengen maju plek walesan buak Buak tangan tangan tengen. Nek bojone turu mengkurep, langsung sikil kiwa tengen mencolot. Plek walesan buak tangan kiwa tengen bareng. Wet. lah saiki umpama Heeh. arep budal mancing, Ya. ndelalah bojone turune kok mbatang. Ngono ku carane piye? Atang-atang. Atang-atang. Bojom, Iya. ngene ku turune atang-atang. Nek sikil kiwa apa nek turu ngiwa mangan buak sikil kiwa. Iya, iya. Nek miring nengen buak Nengen. nengen. Iya, iya, iya. Nek jengking mau kan walesan tangan loro bareng. Iya, iya. Lah nek mbatang Saiki delok sik. atang-atang. Delok sik. Sikile ditekuk ta ora? Nek umpama sikile gak ditekuk kok aplang-aplang ngono ku piye? Langsung Langsung ingetno raine bojomu. raine bojoku tak ingetno, Aja nganti kleru gerakan sikil kiwa buak ngiwa, sikil kiwa buak niwa, sikil tengen buak tengen. sikil tengen buak nengen, Iki lho iso sikil nengen buak nengen, terus sikil tengah tokno. Lakokno lon-lon. Tek-tek-tek, tek-tek-tek. Enteni seprapat jam. terus Angger regetak. Wisi. lho kok iso diwisi iki piye? Mesti sesuk entuk. Entuk iwak. Meteng bojomu. Nek iki aku ketoke kok paham. Iku jenenge ora arep budal mancing ning arep gawe anak. Lah iki yo goblok piye? Lah kok ora goblok piye? Ana piye nek sikil kiwa buak ngiwa, sikil nengen buak nengen, sikil tengah tokno. Lakokno lon-lon. Tek-tek-tek.
Wangkel ae aku. Lah kowe ku ya ngono kowe budal mancing. Lah wong seneng Keadaan mancing kok. posisine bojom atang-atang niki ape budal mancing. Gak nggo heman wong kowe wis dipancing. Iya ya, aku Lah ya iya. goblok. Aku wis bolak-balik angger budang mancing mesti bojoku langsung turune aplak-aplak. Mergo Berarti- gak oleh. Berarti kira oleh mancing. Aku wis wangget tak wingetno sik ngono iku. Wah. Aku iso kaya aku bayangno dulurku wedok minul cara watang-atang menawa kaya kapal ketrak ombak. Wong edan usa. Lo mancing itu adalah satu bentuk kehobian. Ana sing hobine mancing, Lah. ana sing hobine olahraga voli bal-balan. Iya. toh? Ya jenenge wong nyambut gawe, pikiran ben pres ya harus didampingi karo hiburan hobi. Lah. Ora tan bedane kaya dulur-dulur ker gunung. Para nelayan saben dina golek rejeki ning lautan. Lah. Setahun pisan butuh hiburan. Iya. Tanggapane ketoprak, dangdut, wayang lan liya-liyane. Barang dengah. Mulane sukses kanggo dulur-dulur ger gunung. Amin amin. Muga-muga bar ngawontenaken sedekah laut. Ya. Nggone nyambut gawe minyange nyarak. Amin amin. Kabeh pinaringan panjang umur. Ya. Amin. Amin. Entuk barokahing Gusti. Amin. Pikantuk rezeki ning Allah Subhanahu. Amin. Nek ndelok raine mesti bar dipancing sing wedok iki. Delok raine Ora nek iki. nglumpuk pucet tok. Biasane demogol iku nek dipancing sing wedok iku metu guyang-guyu iki ketoke rada Aku sedih. wis paham ya, wong raine angger semringah ngene iki mesti tidak banyak mengeluarkan darah. Jajal raine pucet, mesti darah mbok tokno terus. Kowe iki jane iki kena apa to, Bos? Bos. Berarti pancing bojo. Sariman. Gini aduh. Sariman gene. Lho sariman gene kok Sariman iki gene ya. Wong kandha dhewe engko bengi iso mangkat nek iki gak iso. Mang tak gawa ning dokteran. Lho sariman iku sekolah apa piye kok mbok go ning dokteran? Oh sariman merguru neh. Oh, Dadi dokter. Mbak mau bengi ra nang banyu mana. Kowe angger duwe entek ya lali desane. Ora. Banyu dono nyonyo. Asline iki ra kok masalah duit entek. Lah, Nek gini. bos mogol ki gudangi duit. Iya. Toprake lanturan Oh, sangang iya, sasi. percaya ya aku. toh. Ning gene apa ya, Pak? Omongane nek rada angel iki sebabe apa to? Aku Ya iku kok penasaran. Perkara sariman iku kamu. Cobi bos nyuwun sewu sampean melet sediluk ae, Bos. Aku ngerti. Lah apa? Mulane bos mogol saiki nek omong rada angel. Perkarane. Bareng tak tiliki ilat ngene iki kulino dicokot perawan iki apa? Mulane ngomongnya angel. Ora ana niku yo kakean mangan iwak selira iku. Ilate gak iso metu blas. Ning nyatane kaya ngono. Lho, Lah ora. jajal saiki momong. Saiki lho. Jelasno. Sariman iki ana apa? Mbok omong sing cethao. Sariman mau ape mangkat mangrat. Wes coba ditokno. Lah yo. Iki apa omong apa? Greget tenan aku. Omong dirungokno nganti kupingku beng. Lah wong kene ora ngomong lho. Lah omongan mubeng kaya obat nyamuk. Piye. Piye Gus, bagus. Alah, piye Dil? Alah. Iya lengger. Iki mang menawa gara-gara plendungane mbledos mang ta. Piye to sampean iki nek omong-omong ben apa cetha ben dirungokno dulur-dulur kene. Nek ana permasalahan diomongke wong Sariman ki wis padha karo anggota dhewe. Anak buah jenengan. Lah iya to. Mulane ndang kondo to bos ana apa jane? Kenapa kowe? Kenapa? Iki kena diunter-unter. Aku biasa nangger diunter-unter bojoku terus.
Lho kok ape cerita perkara Sariman kok suwene ra umum. Lah wong arep cerita le cerita pripun wong sikil ya tidak pentil diunter-unter lho. Lah iki mau iki dekne telepon karo aku. Ah. Mas, aku kandakno bose. Aku awan menawa insyaallah gak iso. Lah mau tak parani ning omah bareng roh ya Allah Sariman. Yo, Pak.